Lur, jaman cilikanku, aku tau diajak bapakku mulih saka sawah mampir neng warung etan desaku. Saelingku, aku tau krungu ana sing tuku duwite kurang 1.000. Nanging bakule ngomong karo wong mau, "Ora apa-apa, Mbak Yu. Senadyan duitmu kurang 1.000, sing penting tetep raket seduluranmu." Lur, urip ning donya iki pancen sejatine ana bab kang luwih aji tinimbang duit kang akeh digoleki. Yaiku paseduluran kang iso dadi dalan kanggo nglakoni panguripan ing kabeh kahanan. Manungsa kudu iso ngrumangsani yen urip kuwi ana kalane rekoso sing dilakoni. Satemah butuhake tulung mitulungi. Mula aja nganti sakjroning urip ning donya iki kang dipikirke mung antarane tuna lan bathi. Lur, katekno pitutur Jawa iki. Tuna satak, bathi sanak. Kang tegese senadyan rugi sethithik duwite nanging bathi sedulurane. Pitutur iki ora mung kanggo wong pakulan, nanging uga kanggo sak kabehing sisih panguripan. Pitutur iki ngelingake yen bab seduluran kuwi luwih aji tinimbang duit ning donya iki. Apa maneh sabda pangandikane Gusti uga wis mituturi, yen sira urip rukun marang sedulur kuwi, neng kono ana berkahing Gusti. Mula lur, ayo bebarengan ngrumat paseduluran sakjroning panguripan. Aja mung mikir tuna lan bathi marang liyan. Luwih-luwih nalika kahanan saiki kang diwastani ana ing mangsa pandemi, paseduluran kang sejati kuwi dadi bab kang wigati. Tulung mitulungi antarane sedulur kuwi bakal nggawe awake dhewe bisa nglewati mangsa kang rekoso iki. Wis ya lur, aja lali tuna satak bathi sanak. Senadyan rugi duwite nanging entuk bathi sedulurane. Satemah Gusti uga badhe paring berkahe sakjroning uripe awake dhewe amarga rukun karo sedulure. Wis, aku pamit ya lur. Gusti berkahi.